Lara asmara. Yo. Aduh wong manis nalikane sepisan ketemu aneh ngakono kae gawang-gawang angel dilaleki. Ya, kita kirim ke video nih Rana. Gila lagu nih. Oke. Lara asmara. Asmara. Aku bakali kangen ning atiku kaya ngenteni tekamu.
aku ngenteni mergo eling mring janji-janjimu kapan aku bisa nandani lara kangen ya oh ngerti ya iya njur kelingan anak-anak mbiyen tak openi nek saiki apa neng gunung tak cadoi sego jago yen mendung tak sili capek gunung ngersakaken sinten wau Mas? Sampeyan guni. Mbah Haji Parmi. Mbah Haji Parmi. Yantone wis suruh pura. Pundi?
Rene. Ingkang wonten wingking kiam. Lah, dalah. Ingkang wonten wingking kiam, Mbak. Walah. Kae Mbah Haji Parmin senior lah juniore kalau. Apa? Adan. Iya. Bari. Dintekne sik, hari saiki. Ayo. Sekar bisa. Ngene. Gunung desa. Dadi dene ora ilang gane padha ora apa Lagu sekawan langkung kang sampun makarya sarengan sound sisteme Restu Ibu. Nah, sejuta cinta. Selalu direstui ya, Mas. Kita semuanya. Lebune jenenge sound iki mengandung doa. Dadi kaya ngapa iso kaya ngene iki berkan doane ibu, doa orang tua.
diaturaken tembangipun Sejuta cinta. sejuta. Asin. Heeh, diaturke lagune ana Jambu Lawas. Kembang Rawe. Dados. Saya suwe banjur ngomong caritane wiwitane saya suwe banjur ngomong banjur ngomong Kembang
nuwun, terima kasih. Mangga. Lara asmara. Yo. Aduh wong manis nalikane sepisan ketemu aneh ngakono kae gawang-gawang angel dilaleki. Ya, kita kirim ke videone ra. Iki lho lagune. Oke. Lara asmara. Asmara. Aku ngenteni
Aku ngenteni mergo eling mring janji-janjimu. Kapan aku bisa nandani lara kangen. Iya. Aku njur kulino info kono. Enggak. Kelinci ucul. Lah kok di info ngopi kok ujuk-ujuk entuk kopi to Mas Aris. Kopi oleh to. Komplit iki diparingi karo kanca-kanca. Lah sing ngamong tamu kok dereng paringan kopi Mas Aris. Nggih. Pun sampun. Padahal di lah sing nggih, Mbak Sukar pun pikantuk kopi. Oh sampun. Oh pun. Kanca-kanca komplit sedaya mriki. Nggih. Mas Agung sampun kopinya. Di info ngopi ngene langsung entuk kopi. Ya iya, ngopine ya ngene iki ora masalah. Gak apa-apa. Nek bengi wayah istirahat kok info ngopi. Nah. Oleh-olehe mulih bengi esuk arep nyambut gawe krinan. Diomongi. Gak bubuk ning kamar. Gak. Ngarepan Mas. Tangine jam 7. Subuh kok jam 7 apa ya ana? Usoli fardhu subhi rodok kawanen. Lho. Iki contoh iki lho Mas asline iki. Heeh, aku iki kulino ngedulan karo cacah iki. Dadine krinan. Mula nek wis di bojo kena metu bengi ning nganggo wayah. Nah. Wayahe metu ya metu, wayahe mlebu ya mlebu ngono to Mas. Pokok Mbak, engko nek bojomu kok bengi ora mulih-mulih WA-nen. Mas cepet pulang. Nah, kok si dorong mulih kirimono fotomu. Oke? Halo. Lah bentin Mas. Iya. Dikirimi foto sing paling bagus kanggo si lanang. Action. Ngono ya Mas? Mesti langsung balik. Mesti. Lho Mas, diwarai ngono iki pengalaman, mesti pengalaman. Lanang ngono iki. Aku wayah kerja sih arek mandek ngopi to, dikirimi foto bojoku. Foto apa Mas? Kayak fotone iki. Foto apa Mas? Fotone ya rasa tak critakne, paham dhewe lho. Lah.
Oh, foto terseksi dikirimkan langsung gaspol mulih. Wae didono niki, Mbak. Lak mulih. Agak. Kalau bodoh anteng kok. Lah kok pindah ujuk-ujuk. Piye? Ini lho ujuk-ujuk pindah mriki. Lah iya budang ngulang alih panjenenganipun Pak Rebo menika termasuk seksi. Oh bencedang. Oh, aku ya nyanyi. Mangke katuran nyanyi. Oh iya, hiburan iki ya sedan. Ibu-ibu yang menjaga makan ya prasmanan nanti bisa nyanyi juga. Ora dhewe nek nyanyi iki nek. Mboten. Gak. Lah nyapa? Gak tuwa sing tuwa nyanyi iki liyane wis Mas Rebo tok wis ora ono. Ora enek liyane. Ora. Gak nyanyi saiki. Masa gak kersa nyanyi san. Aduh. Heeh. Ada ya. Lho ora tenan to. Wah, jane. Anak polisi barang iki. Lajebu. Aku dewe
Matur Sari. sembah nuwun, terima kasih. Kepareng ngaturaken tembangipun Kelinci Ucul, katur para